entek. Dindak kualat lah iya bener kandhamu suwuk guru Pak lali sumber ketiwasan nulat laku laren dhisik monggo tak derekke yo sahadaten loro ing wernane ngucap sahadat tauhid lan sahadat rasul ngono rumangsa bombong kaworan bungah dene awake dhewe sak kanca wis kepareng sowan ana Sigrojok RT 5 RW 1 Ngreca Weru Sukoharjo. Alhamdulillah. Yo, tutuke sik. Monggo. Monggo, Mbak. Suara suling nandang suara panjenengane Pak Mardi kagungan kersa apa to yo iki mung tasakuran ujube kok nduk merga panjenengane oleh mantu ki ya wis taun kepungkur bebarengan nalika semana wis nimbali awake dhewe sak kanca ning gandeng ana Covid terus nyatane bengi iki lagi iso sowan nggih yo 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 wajib poso umrah lan wadon badane dadi sehat imane tambah tanggon
rukun Islam jangkep 5 iku dadi wajib pira ingkang kang tindak sing guyon-guyon Selasa tanggal 2 Juni 2020 kuwi dadi seksi panjenengane Raka Mas Anggalan Mbak Puput wis jadi pasangan suami istri sing sah. Nggih. Nduk dawuh. Bengi iki panjenenganing Bapak Haji Mardi ora tanggung-tanggung. Wis dirantam, wis digonthok, wis diangen-angen wiwit nalika taun 2020 panjenengane bakal gelar kelir dana rasa nyenengke tangga kiwa tengen. Mula aku ngaturake lelagon entik-entik sing keri dhewe tembunge lali sumber ketiwasan. Iki ya mung kanggo ngelingke aku karo kowe nyonto panjenenganing Bapak Mardi, ya ta? Panjenengane usaha ana Manado wiwit taun 84. Lho, saiki ya wis 38 taun sak umurku, Nduk. Nyatane panjenengane kagungan kersa kondur ana dalem kene nyeneng-nyenengke tangga kiwa tengen lan nindakake dana rasa. Tur dasare bengi iki uga nimbali kadang bintang tamu sing digodhog ra iso empuk sapa. Panjenengane Raka Mas Garing Semarang, Mas Sumar Bagya. Weh, isih. Salam sehat Mas Garing. Salam sehat Mas Bayu. Alhamdulillah. Nggih. Saged ketemu kalian para warga ing kepareng lenggah wonten Weru, khususipun wonten Ngerca Dusun Sigrojok. Leres. Nggih alhamdulillah tasih kepareng sowan mriki kanthi sehat walafiat. Wonten Nawala nyuwun lagon podang kuning kalih uler kambang. Katur Bapak Haji Marti mugi-mugi wilujeng nirik sambikala kaping kalih warga Karangasem saking Bapak Sugiman Gendut Malon Karangasem Bulu. Wajibipun Rp100.000. Matur nuwun. Mbak Rizky Ainanda Utami pareng ngopi narak wonten Kiring Kotak monggo ngaturaken podang kuning. Piye Pak De warai? Sing ngebut Pak. Kuwi apa kuwi Sri Uning. Wah, dosenku salah. Sri Uning dolan ning gubuk. Oh, ngono. Ya, Mbak. Nadyan wujud temong paksi. Piye Mas Gareng? Bocah ki yen nembang wis pinter ki tanpa obah lambene iki wis cetha intonasine. Was
Mas Gareng. Dut. 100.000 rupiah gile niki wau ten Pak Jipri. Alhamdulillah, matur nuwun. Nggih, titip nggo Mbak Rizki, dikeke Mbak Rizki. Asik. Aku arep rono kadoan. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggo lagi sing tak sayang. Mubeng keragonku goleki ora krasa esuk nganti wengi. Neman yen nganti liya kang nyayang yang kleyang tak sawang encok ning opat kekancangan tak ribe sapa kaduwan sarwi ngoceh dhewe ngalih Halungan seru. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mikir anggonku ngumeki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Neman yen nganti yo kanyayang. Leyang-leyang tak sawang mencok ning kepan. Kekancangan tak risik saka kaduwan. Sarwi ngoceh dhewe ngalih pincuk awan. Telu kae tak suwun mbok aja ngece. Kodhanku ning agawe pikirku kompe. Seret wireng tak sawang tambah manise. Ibu bungan yen kakonan dhewean. Ora bakalan iku kebalian. Yen dipodhangan dudur ati keberangan. Ora mendung atiku sansaya kodrat. Nasranani ora pengat Terima kasih matur nuwun dateng Mbak Rizki Ainanda Utami. Tengen Kupas ki, Nduk Eka prihatin isih. Selamat malam Nduk Eka. Selamat malam, Biong. Sehat ta we? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, wong ki sing penting sehat. Ya. Yo Kak, dibawani Kak. Nembahmu sing rada suwe. Ya. Rada suwe perune gen ana saweran neh ya. Oh, ya. Aku urung entuk. Nyingkar nyingku. Ya suaramu ah. Nyolong petek. Wiwitane nyingkar nyingku. Jan luar. Urung Kak, urung atau jingkat. Lingsam yen Pembuahan akhir ya. Terus Nyolong petek. Terus gitu. Lelampahan Gandeng demek pipine langsung ora wani ya gambare. Kok disikirke? Ini sik. Oh alah Eka. Oh, mesake ya Kak ya. Jojo lali ngombe obat lho. Nano. tulus
Langgame Mbak Eka Suranti engko pas dangdute Eka uget-uget. Ya, iki padha ekane tak duetke. Yen liwat aku kelingan. Ano ini. Ya iya iyo, ya iya iyo. Iso dirok iki 100. Iso dirok. Satu. Iya, Kak. Kurang kae duit, catat. Terima kasih, matur nuwun.